Perkara buntute sate mbok gagas iki. Iya. Perkara buntute. Iya. Ngrene kan rak cetha, Mas. Heeh, coba eneren sepira. Salim riyen. Heeh, iki wis salim apa urung? Nggih. Mangke sakne lagu punapa, Kang Mas? Walah piye to, Kang? Jantenan wong iki sing duwe gawe nek buke kok Kang Mas, Kang Mas. Gusti aku iki nggur nawani lagu yo. Iya, iki dingeti. Mbok kira par ngajak jumenan apa piye? Dingeti buke kuwi lho, dingeti buke. Oh, cah kok yo. Nggur nawani lagu kok yo. Ya, kuwi sak karepmu ngono. Mriki kan sing dikersakne kan suantene to, Kang Mas. Nggih. Ampun seujan riyen nggih. Pose Prengkune hati saksi Oh,
gobios kaya ngene. Lah iya. Ya mergo ya aku nyengkae karo ngeden ngono. Eh lah dalah bos, kok mbakno rambuté anyar kok. Anyar. Eh lah. Mergo aku mau kan HP-ne keri dices ning nggon warung. Oh. Ngono dibalen iki ndelalah iya isih. Terus kanggo rasa syukur kuwi mau gandeng nek syukur kuwi ya ragate akeh. Dinggone neng cukur ra ngono. Arep potong rambut diwangi teko PP, Mas. Andani kok. Lha ketok enek sing disir nang kene ketok. Enek. Nek yo ra tak omongne mbok ya kene. Ya ben biyane ben tak entuk jodoh ra nganggur. Timbangane kesuwen ganteng malah. Kula telas niki, Mas. Pring kune. Thank you.
Dasare kono awet sore anget wisan koyo. Lanjutan awan. Yo nek arek saiki dinyukne. Thank you.
Kupuk Asmoro, Slendang Sutra Kening bersama Om Rama Dani Rodiknya Indonesia. Oh.
sik ning ndi? Oh. Oh, perintah konsone. Emoh, aku perlu diperintah. Sakar bisa lu kok nyanyi nih kor bareng.